Tandya bala Pandhawa ya gumulung manggung sir mungsa Prakurawa gambah kungkis rokatite larut kerut katut para ratu tan Bantara Praptanya Swatama tatanya ogene padha lumayu kowe Prabu Susarma wani ngunggahi negara ing Wirata Bawa iya Matswapati ora rega rasane ngatiku ora gedheng sirahmu manuta kowe tak bondo tak tugel gurumu tak nggo gawe pengeman-eman negara Wirata dari telukan negaraku negara Trigarta waton bisa muwus sinajan aku wis pupuk ampas jambul wanen kempong perot paribasane lamun to aku ngadeg dedeg apa ngadeg ora jejeg lamun to ora dicuwak nganggo teken ning nek epek-epekku semerapat pilingamu ora sigar merapat tak sembahi dri-drian baku wani dereng aku wedeni apamu kelakon gigit tatas jangkamu bilang ini garing atiku Kakko Bilawa apa Wirata diancam Prabu Susarma Prabu Matswapati kena dipikut kurang bejane ya ben lah kok ya ben pakaryanku bareng aku iso dadi lantaran patine rupa kenca-kenca rupa aku didadekke jurudang ora negara Wirata nggonku mangsak kayune teles ora mlebes terus
gaweane Senopati. Ning nek ora kuwi ora bisa merantasi. Lamun to Prabu Matsumati tekeng lalis kepiye? Mati ya wis ben. Bilawa nek ngono wis ilang kasatriyanmu. Tetel wataking satriya. Negara Wirata diancam kelayan Prabu Susarma kok kendel wae ana ngendi lenggahe satriya. Oh, Bilawa. Pilalu aku ora ngerti lelakon iki patenono pisan aku Bilawa. Susarmu tak labrake. Sambantu negare ngatiku. Ora lega rasane ngatiku nek ora mudeng kuandami. Druhun. Nek pancen kowe watak perwira ayo aja tak kakai aku Susarma. Tanggep jojo genti milang tatu. Ayo enggal walono aja tak kakai karo aku. Kowe tak pateni nanging tak gek-gek. Luwih dhisik Gacarita Dian Bilawa. Agris dumunung wonten madyaning paprangan Susarma den genjot den jupak kayan Bilawa ya sang Bilawa Prabu Matsupati wal saking regeman Prabu Susarma. Ganolodro dimomonono kaangke sapa nlabung saka muri ayo iki Prabu Susarma Nalindra Trigarta Tandangana. Kowe sing nlabung saka muri. Jenengmu sapa? Aku Bilawa. Kula negara ing Wirata. Kowe Bilawa? Ya dasar iki. Wah, aling-aling ana gurung sapi itu kowe pintam. Ya. Aku cukat terginas sejatine ngerti karo aku nek ora tak suwek cangkeme mesti aku konangan negara Wirata tujune tak suwek mati dening aku tata titi tentrem negara Wirata. Prawira jurit lajenging Rananggana lumawan risang Pandhu siwi senajan
tunggil ibu netepi prasetyanira Paman Arya kula nggih inggih putra Kumangga lan Prawadya saking nagari Ngastina nglabung sisih ler negari Wirata amargi Yai Prabu Duryudana sampun memitran kelayan Prabu Susarma ingkang atos-atos kersanipun anggir Dipati Karna kula badhe wahana rata ingkang atos-atos dalalira kang katawengan ana apa Kedhiranana dadosna kawuningan Raden bilih negari Wirata kinepung mengsah saking nagari Ngastina kinepung mengsah saking nagari Trigarta mongko panjenengan menika jejering putra dalem pangeran lah kok wonten kawontenan kados mekaten namung kendel kemawon wong aku ora didhawuhi karo Kanjeng Rama kewajibanku njaga kawidagdare Kanjeng Ibu lan Kakang apa adikku Dewi Utari inggih mula aku ora diparengke ana madaring paprangan mapake wadya saka negara Ngastina lan Trigarta nanging menika sanes wataking satriya yen kados panjenengan menika priksa wonten bebaya teka panjenengan kendel yen to panjenengan saged dados senopati kula saged nderekaken nanging kedah wahana rata aku manjing senopati kudu wahana rata inggih nanging kusire kula sagah dados kusiripun Raden ora ngono kowe kuwi mung wujude kedhi mongko pakaryanmu mulang nembang mulang joget apa kira-kira iso dadi kusir inggih saged apa kowe wis tau meguru karo kusir sampun sapa kula sampun nate meguru kalian kusir kula meguru bab pangembating kuda kalian Raden Arjuna kula berguru kalian Raden Arjuna anggen kula murba lumampahing kuda yen ngono Prahandala ayo enggal diperpeki rata pusaka negara Wirata aku gelem dadi senopati ning kudu wahana rata enggal cawisna kreta Garuda Yeksa swawi kula derek
jagat Dewa Bathara. Ya. Aku mrepeki negara Wirata kanthi aku nitih rata. Wah, Rata Kiai Jatisura. Ya, sumedya tak lepasi Naraca Bala kirih merganing patimu. Kayana wong lumaku jejering senopati pratandane kumalunging jangga Puspita Rinunci. Ya. Nang nggone lakune Reta, lakune jaran kok nebak-nebak sajake ngina karo Dipati Karya. Tampanono Naraca Bala jemparing mah hewu-hewu. Piye Prahandala? Ana jemparing mah hewu-hewu. Nempuh ora madaring paprangan. Kulaturi kendel Raden mangke cekap ingkang ngadipun Prahandala ingkang sumedya males kelayan lumpasing jemparing menika. Ya sing ati-ati ya Prahandala, aja nganti mengko aku kowe bisa njabaya ingkang atos-atos. Jagat Dewa Bathara. Sak jagat ora ana kang pinter nglepaske jemparing liyane adiku Arjuna. Oh,
Aku ora bakal pangling. Goreng lepaske jemparing nyedhaki karo aku. Nek ora jemparing adikku ora ana. Ora jemparing kok njiwit karo aku. Mesti iki dayane adikku Arjuna. Oh, Di. Katrangan mbonmu namur kawula negara ing Wirata. Iya ya. Monggo aku jejering Senopati. Aku ngerti sing tak karepke. Nglepaske jemparing ora gawe cintrakanipun Kakang jemparing tak kongkon malah jemparing kok jiwit karo aku ya. Aku ngerti tanggap kang dadi karep aku tak bali ana negara ing monggo. Ino panalinganira lumajaring latri cinandak trusta jumena kapisanan Kuthara wis wara-wara patine Stitama gandak bleguduk manyar-manyar selikur dina wae lah angger dipati karna ilang tak kedhepke cuma cep klakep ora ana kabare. Ya kaena. Senopati nglepaske jemparing. Oh, ngina karo Dera sak jagat iso nimbangi karo lepase jemparinge Dera tak sembah kowe. Gandak bleguduk manyar-manyar lole. Aku rupaske jemparing lah kok diwales karo sing jenenge Kedhi Prahandara bocah Kedhi. Oh, monggo sik lumrah anggere Dera sing lepaske jemparing ora ana jagat sing nandingi karo titise Bendita Durna. Kedhi Prahandara nglepaske jemparing tiba nang ngarepanku. Salah siji jemparing kok jiwit karo aku. Sing nggon jenggot dijiwit, sing nggon dada dijiwit, sing nggon bokong dicetrot, nggon tangan dijiwit, jiwit kok mayeng-mayeng. Sing nggon penting ya dijiwit. Nanti aku kaget. Esuk-esuk wis jiwit. Jiwit nggon mengkono. Oh, lole aku ora pangling. Cetha anakku Arjuna. Oh, nger Arjuna kowe. Aja kuwatir ya nger aja kowe kuwatir menawa konangan para Kurawa. Dina iki kowe wis luwar saka paukuman namur kewula setahun nang negara ing Wirata ya nger anak-anakku para Pandhawa. Oh, aku biyen wis tau sumpah. Tata gelar aku ki mbelane Kurawa ning batinku. Oh, aku ki tresna karo anak-anakku para Pandhawa. Pandhawa kuwi kang tumali ana ngatiku aja kuwatir yo, Ger. Aku jumeneng Maha Senopati menang nata sangga para prajurit. Prajurit tak balekne saka negara Wirata. Para prajurit, klo. Saiki iki dawuh Maha Senopati. Ora kena kuwi
nyiwer negara ing Wirata. Ayo bali ana negara Ngastina. Suwi monggo kula dherekke. Rahanala aku rumangsa maras rumangsa miris nek lemu pasing jemparing saka para Kurawa ngrajang ana paprangan aku wedi Rahanala kacarita saking ajrihe Raden Utara mlumpat saking ngrata Garuda Yaksa. Tindak pundi Raden, aku rumangsa gila ngerti lumepasing jemparing Naraca Bala Mahewu. Raden, yen to tumindak paduka menika sanes wataking satriya. Kowe mulang karo aku iki putra Ratu Gobritara. Kowe mung abdi Wirata ora kena mulang karo aku. Nanging watakipun Raden menika ingkang badhe kula dandosi. Kowe wani karo aku? Prahanala. Kula rak sampun matur badhe kula dandosi watakipun Raden Utara. Babuk. Aduh, sak kedheping netra aku ora bisa ngendih karo kridamu. Rahanala banjur karepmu monggo lumebet wonten kereta Garuda Yaksa kemawon. Playune ngrata ados ka kutha negara Wirata manjing ana tepis wiring negara Wirata. Arep apa Prahanala? Panjenengan kula luwari nanging kepeksa watakipun ingkang simedya kula dandosi. Kula nyuwun tulung. Amargi panjenengan menika senajan ratu nanging dereng kedulungan wataking satriya. Kula menika rumiyin sampun ate mbeguru kelayan bapa guru kula ingkang kekasih Raden Arjuna. Gegamanipun dipun singetaken wonten wit Kastubamaya. Kula aturi mundhut gegamanipun Raden Arjuna ingkang wonten ing witing wit Kastubamaya. Oh iya Prahanala iya.
gamane kagungane Janaka Prahanala inggih menika gaman kagunganipun Raden Arjuna ingkang pun titipaken kelayan kula. Mila Raden ing pengangkah akhir tembenipun gaman menika kula ingkang ngreksa awit Arjuna menika bapa guru kula. Oh, Arjuna upama kowe isih urip negara Wirata ora diangkah cintrakane kelayan Prabu Sisusarma. Inggih. Nanging sejatosipun Arjuna punika tesih gesang. Isih urip inggih tasih. Ana ngendi? Mboten tebih kelayan paduka. Adohe pirang tumbak antawisipun kalih tumbak. Rong tumbak kula nuwun inggih. Aja ngawur kowe Prahanala. Eyang sejatosipun inggih wayah menika Arjuna satriya Madukara. Wah, kowe Janaka putuku, Bir. Oh, putuku Arjuna. Kowe ndandak sesinglon dadi wong gedhi kaya ngono sing gedhe pangapura. Ayo, lakone kita aturne Kanjeng Rama Prabu Matswapati. Andiki Mogna Suyaka Sutitya Sawara-wara unggul gadanira pitung gedhi Birawa endang salindrilan kuwi tandha wija kangko kula nuwun inggih. Wirata geger kabar kang tak tampa wis tata titi tentrem. Mesti sing gawe tentrem kuwi anakku Utara. Kula nuwun inggih sinuwun sejatosipun ingkang damel tentrem. Nagari Wirata menika sanes Raden Utara nanging inggih kadang kula kedhi Wrahatnala sinuwun. Piye? Kowe ngina karo Utara iya? Utara kuwi anak anunganing Gita sing tak dawa-dawa lah kok sepelekke. Nanging sejatosipun ingkang damel tentrem menika Wrahatnala. Kowe ngina karo Utara apa iki sing tak jaluk kepruk paidon negaring atiku. Ngopo kangko kakangku aku ora apa-apa Birawa Salindri mundur kenapa kowe mrepeki karo tandha wija kangko jagat dewa Bathara amargi menika kakepruk paidon kangko mukanipun ngantos wekdal lutiranipun lutira netes wonten jarambat dados siti ingkang sangar ya ngina karo anakku Utara kula nuwun inggih rasa tak tadai
amargi lutiranipun menika benek layan sanesipun sebabe mergi lutiranipun Tandha Wija kangka menika seta getihé putih inggih jagat Dewa Bathara. Ngertiku sak jagatku ora ana liya sing duwe getih putih ku mung putuku Puntadewa. Apa nek ngono? Wah, putuku Puntadewa kowe. Oh. Oger ora ana babar pisan. Jebul kowe putuku Puntadewa. Kula nuwun inggih. Lah kowe sapa sing jenggureng? Aku Werkudara. Kowe Sena ya Werkudara. Yo Matswapati kakekku. Banjur iki Salindri kuwi Mbak Ayu Kuwara Durpati. Kae ana bocah loro kembar bakul rangka karo bakul jaran. Jenenge Tripala Damadati kae Nekula Sedewa adiku. Oh, Sena kok ya bisa-bisane kowe namur kawula. Oger jebul gedhe prihatinmu merga kowe kena dayane kasukan main dadu negaramu tak tohke. Ya lelakon iki ora nyara babar pisan. Ya dina iki kowe padha luar namur kawula ana negara ing Wirata, malah saiki tak parengke kowe padha kumpul ana negara ing Wirata. Anglere bawane ingkang Sinowati Sena lan kowe Puntadewa lan Arjuna. Ya, saiki ayo tak kanthi ana negara Wirata, kowe padha lukar busana wis cukup nggonmu nglakoni dadi wong bangan bali kaya wingi-wingi. Wija Kangka ya Puntadewa, Bilawa ya Werkudara, Kedhiwratna ya Arjuna, Tripala Damadati ya Nekula Sedewa lan Endang Salindri kuwi putuku Wara Durpati. Nang Karangabang nake hutang pati ludiranya ludira kang manyembur nyembur wah Kangka Wijaya anakku kula nuwun inggih Kanjeng Rama nyaosken bekti kula tak tampa bekti kula kon jaga Semar tak tampa nyusul negara Wirata nggih putramu niku Ngupadi para kadang Pandhawa jebul namur kawula wonten nagari Wirata ngoten to. Iya Semar. Lah dinten niki dinten menapa? Aku rada lali. Nglakoni kok lali. Sing ora nglakoni ora lali kok. Sing nglakoni kok lali. Kula caos preksa nggih. Panjenengan namur kawula setahun wonten negari Wirata niki dintenipun nek mboten kleru dina Setu Legi. Niku pun rampung anggenipun panjenengan niku dadi wong hukuman 12 tahun namur kawula setunggal tahun. Mung karing sak niki nganti-anti sinuwun Prabu Duryudana
nek mboten konangan kalian Kurawa Ngendraprasta sak jajane dipasrahke napa mboten. Awit wonten awula perjanjen rikala kasukan main dadu niku para Pandhawa nek luar dadi wong gewangan 12 taun. Namur kawula setahun mboten konangan Ngendraprasta sak jajane Ngastina Sigar Semangka niku dipasrahke ndara kula para Pandhawa. Gus, prayogining lampah sak menika sisane balane Susarma kula semanggaken tentreming negara Wirata Semarya. Andik Bima Kena Suyaga Sudipta Sawara-wara Sopo jenengmu? Werkudara kowe sapa? Wah, Tumenggung. Saka negara Trigarta Tumenggung Mandra Jenggirat. Elakno sapa? Tumenggung Mandra Jenggirat. Tumenggung saka negara ing Trigarta. Elakno sedane Gustiku Prabu Susarma. Wah minggat dilai minggat. Pampo. Toh. Sapa kowe? Werkudara kowe sapa? Iki balane sinuwun Prabu Susarma. Kesete Prabu Susarma. Aku bocah Tumenggung uga. Kowe sapa? Tumenggung Linggot Bawa. Ayo pelakno sedane Gustiku. Ora patut gawe tredah negara Wirata ora semingkir dilai dening aku. Hut! No! Mampu! No! Hut! No! Gus, keparenga sinuwun Prabu Matsapati lan sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Pandhawa sampun luar saking hukuman 12 taun miwan namur kawula setahun kadhawan kumpul wonten negari Wirata nggih lelakon niki diarani Pandhawa kumpul nggih Wirata Parwa. Monggo enggal kempal wonten negari Wirata.